sasih Satmurda miling kang lampi puspita medem entah kang wani Mitering paman halon Sekar waras ganti kang kinarita ingkang mapan wonten pucuk ing Gunung Tidar. Ana wujuding cahya manter nyada lanang gedhe pangaribawane. Hanenggih menika ta warnane satriya Pringgondani Raden Gatotkaca. Sanadyan kendhang kapratundhang kuntal kaprapa tetandingan kalian Prabu Kala Ludraka parandene malah saya nyedhak kelawan pangerane ketitik nyambung raos kelawan Gusti ingkang Maha Kuwaos kaya mati jroning urip jroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating superna sumusuping rasa jati-jatine sang tetuku angatas mring dewane mangkono kandhasing panalongsa melenging pangesti tekuning panembah kencenging pangibadah yekti weh Prabawa rek ing Kahyangan Suralaya Sang Hyang Jagat Girinata tusan dumateng kamituwaning Dewa nenggih Sang Hyang Narada mrepeki dumateng unggihane Sang Manguntapa Mitering aman halon kang Sekar warasi Yahne cahning talaga kadhi langit mambang tang pasulan upamaneka lintang tulya kusuma
ya sumawur merkenjang pak papong marudayang kula tetuka Gatotkaca jan dadekake gugup gagap sarta guragapaning ati kita ulun Sang Hyang Narada ingkang mrepekya ning pucuking Gunung Tidar anggen Wiyoga Brata Sarawa paduka pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti mawantu-wantu kunjuk sandhap padha paduka pukulun iya ndak tampa gawe bombonging rasa. Nadyanto jeneng kita ora cerita ning dewa wis sumurup lan pirsa lelakon apa ingkang kababar aning Pringgondani. Ngertenono ya, Ngger. Gatotkaca. Anggonmu dadi ratu kuwi yektine abot sanggane, abot cobane. Lan kanggo srana kajayan kamulyan tumrape wong sak negara ora ana dalan kang kudu tinempuh kejaba mung gaman panunggal utawa gaman kerukunan urip ana donya mbuh dadi apa wae wiwit saka panguwasa nganti kawula pejabat nganti masyarakat bupati nganti tukang golek wedi sing becik kuwi kudu rukun, kudu manunggal tetunggalan. Nah, sadurunge kowe rukun kelawan wong liya, rukuna kelawan awakmu luwih dhisik. Tegese antarane lair lan batin, jiwa lan raga, sukma, ati, lati lan pakarti kudu nyawiji. Apa meneh dadi satriya antarane batine pangucape lan tumindake kudu rukun. Ingkang tegese mahambek bawa laksana. Lah, yen wis bisa rukun karo awake dhewe, lagi rukuna karo keluargamu, banjur rukuna karo pepadaning uripmu. Inggih Pukulun. Wiwit saka kekuatane desa. Wiwit saka desa munggahe kadipaten nganti tekan negara kuwi sumbere mapan ana ing panunggal. Merga karukunan kuwi gaman sing ampuh sing ora bisa dikalahake karo apa wae lan sapa wae. Lan sing kala mangsa dilalekake dening wong sak negara kuwi rukune ratu karo para kawula. Rukune ratu karo para kawula, rukune sing mimpin karo sing dipimpin. Sing akeh ratu mung gagas karo kamulyaning pribadi tanpa beda kelawan wong cilik isane ya mung nyacat maido karo panguwasa. Sing akeh kaya mengkono kuwi. Ning lamun ta antarane pimpinan lan sing dipimpin atine wis gathuk lan mathuk yektine kuwi ambabar marang katentreman lan uga kasantosan. Dene bisani rukun kudu diwiwiti saka nggedhekake rasa tresna sing bener-bener tresna kang tulus. Katresnan sing sejati, mongko tresna sejati iki mapan ana pandonga ingkang ikhlas. Lan donga sing bener kuwi ora mung ndongake karo awake dhewe nanging ya ndongake karo wong liya. Yen pimpinan ndongake karo sing dipimpin kok sok baline sing dipimpin kawulane ya kudu ndongake marang pangarsa supaya diparingi kekuatan lan kawicaksanan anggene njejegake adil lan ngayomi marang wong sak negara sing bener kaya ngono kuwi. Lamun to jeneng kita bisa rukun karo diri pribadi, rukun karo keluargamu, rukun karo sentana praja, rukun karo para kawula kabeh kanthi lambaran donga sing tulus lan suci, yektine bakal ambabar marang kasantosan. Nggih Pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene paduka paring pitutur dumateng kula.
Sedaya dawuh paduka badhe kula gegem kinarya pepakem anggen kula badhe netepi dhumateng kadarman. Gatotkaca jumbuh kelawan laku sing ndok tindakake prihatin sing lagi ndok lakoni wis saktrepe lamun to jeneng kita Ripalungguhan iki nampa wahyune Kanarendran utawa wahyune ratu ingkang sinebut Wahyu Teja Kencana. Ridu mawur mangawur-awurwu rakan tengaraning sure maju lungguh mutatuka panuwun ingkang tanpa pindhan pukulun dene paduka paring sih nugraha Wahyu Teja Kencana dumateng Gatotkaca. Ulun mung saderma dadi lantaran sing jejeg, sing madhep, sing mantep anggenmu bakal ngemudeni negara Pringgondani. Percaya wae. Ulun ngerti lamun to sing ana pawongan sing rusak ngajak-ajak ning aku wis niteni bola-bali. Lan buktekno dhewe sing arep ngrusak karo sing arep mbangun kira-kira awet endi iki mengko. Iki wonge. Wisaya Indriyaksasara Maruta pawana bana margana panca bayu lan warayang wisikan gulingan limo temu gelang kekalangan anggenku golek kowe nadyan ta kala ludraka bisa ngendhangake dapurmu ning durung marem rasane atiku lamun to durung bisa jejuing kwandamu Gatotkaca. Prabu Kala Ludraka
nitik saka sandangamu ki ratu tanpa beda kelawan aku uga satriya sing kudune rumeksa marang rahayune jagat. Aku kelawan kowe ditandur dening Pangeran Mapan ana Marcapada kuwi supaya njaga marang kawilujengan kanthi lambarane kebak rasa tresna lan asih. Nadyanta beda wujud aku menungsa panjenenganmu raseksa. Ning yektine ana ngarsane pangeran derajate padha sing bedakake mung tumindak lan pakartine ora sah kocah. Urung marem lamun turung ngerti glundunge ndasmu aku. Ora kena ginawe becik. Bali wong yen ketrima sing meri pirang-pirang kaya dapurmu. Kowe dandan Gatotkaca karepmu piye? Yektine babar pisan ora ana ceceking rasa aku kepengin dadi ratu Pringgondani. Yen nganti ratu Pringgondani patrape kaya dapurmu, tan murung apa para kawula sing bakal njerit sundu langit.
Gatotkaca. Elingodi iki pun Kakang Jangkar Bumi. Aku Antarja, aku njaluk urip, aku njaluk ngapura. Sadar pisan boten duga mono. Bilih jengandika Kakang Antarja ingkang tumindak nista kados mekaten. Mongko menggaing petang kula tiyang dados ratu menika rekaos. Awrat sanggaranipun, awrat tanggel jawabipun. Anggenipun anggadhahi tanggel jawab mboten namung wonten donya ning ngantos jaman akhir. Parandene kok jengandika malah kados mekaten. Yen pancen Kakang Antarja ngersakaken dados ratu Pringgondani, kula dherekaken, kula tak mboten nyalonaken kemawon. Monggo klaturi lenggah dampar Pringgondani ora Yai. Pun Kakang kalimput Yai. Apa-apa ki kari kumpulane. Mergo aku kumpul karo wong Astina ya kowe yang Durna yang Sengkuni sing diombyongi kelawan Bathari Durga dadine aku njur mendem kelungguhan edan karo jabatan. Dudu aku tetep kowe sing ditresnani karo wong cilik Gatotkaca. Ndara Werkudara sampun ngantos nandukaken raos duka dumateng ingkang putra pun Antarja. Mbok menawi pancen laku jantraning jagat kangge rabu ing iman lan ugi kekiyatanipun supados Ndara Gatotkaca ngadeg jejeg mongko pengayoman wonten Pringgondani caranipun kedah kados mekaten. Mencorong mawa teja si Gatotkaca inggih karana sampun pikantuk wahyu kanarendran nenggih wahyu sumber kencana. Anu teja kencan mirah anu eka napa nggih wau? Wahyu teja kencana. Oh nggih teja kencana. Teja niku sorot, kencana niku mas. Mas niku kuning. Ya niku sing tegese ripalungguhan samangke mugi-mugi Ndara Gatotkaca kuwawi mbeta dumateng jaman keemasan tumraping jagat Pringgondani. Ndak pangestoni anggenmu dadi ratu ning anggrang dadi ratu kakehan pola aja takon dosa Gatot.
Nun inggih ngestakaken dawuh nyuwun tambahing pangestu. Antareja wonten dawuh aja duwe rasa isliri drengki jael metake dahwen open panasten. Mere karo ketrimane dulur ora oleh kaya ngono kuwi. Enggak boleh. Inggih ngestakaken dawuh. Wong duwe ketrima dhewe-dhewe. Senengane wah. Nggih pun, mugi-mugi niki kangge kembang gore lelakon nggih to. Sing apik kena nggih conto, sing ala katuta banyu mili lan barat lisus. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathah ing reh kalepatanipun mila nyuwun gunge samudra pangaksami. Sak beja-bejane sing lali isih beja sing eling lan waspada.